Kualik no. Iki lho tak lebone nggon cangkem iki. Jenggah kami karena berpulung boten wonten kabar usahanipun Gus. Mila kami walasing panjenengan semoga kula dereken madosi Bagong kalian Rama Semar Gus. Yen kowe nang kono ae tak dereken yo. Petro kalan kalen bareng-bareng engko Gusti supaya Bagong dan iso ketemu. Uga kakang Semar anggene bakal bangun para karaka dempel kang dimimpin dening Bagong tinggal kalsana ngawikani awake thank you.
Sasara Marunto. Hawana kono margono. Wayoro wanwara Wale no. Aduh aduh. Cakil Solo gawe kisru. Buto buto. Wale. Wale. Wale na. Wale. Wale. Aduh. Apa mergo 500 ngitan kok ya. Angel men. Iki lho tak lebone nggon cangkem iki. Janaka cakil. Janaka ki alus, suarane alus. Sik. Aku lek wong disaweran Pak Lurah wong alus. Eh. Ojo ngono kuwi. Piye, Dek? Nek mung satu semua iya. Nek kok langsung Bali wae ya. Iya iki mau juga jangan apa? Ya. Yo nek tegel tambah nongko. Yo tegel aku kok kudu tegel lek. Iya tambane nek tambane. Walah. Iki awake dhewe iku apa dudu lek wanto le akon ono aku wegah lah. Tenan, aku ki ora iso juget kok dipaksa kon juget. Yen ditelpon tok nek disalesan yo. Wis cocok. Nek sowan? Sowan ki ora awu. Oh, gak salah. Nek ora awu yo wis. Yo iki awake dhewe perang kok jagongan. Jagongan Pak Dalang wae dhewe perang ada sesawetan aku mau kok. Lanjut kok Ibu. Nek suwe ngopong sak. Suwe Pak Dalang iki nek apik iso ngalah-alahke dalang liyane lho. Tenang. Wong jenenge wae apik. Awak dhewe kok wis dudukan lho. Sesore sampean di wis dudu sampean iki dolah kok nek aku iso. Oh iya iya iya. Coba klepon to. Langsung ae iki anake Janaka. Janaka arep ning ndi, Mas? Janaka golek Bagong. Oh, golek Bagong. Nggih. Oh, mlebu alas to critane iki, ya. Nggih. Oh, mlebu alas. Iki gendinge apa bar iki? Niki mboten anu lho, Bu, Pak, mboten latihan beras lho niki kalih mriku niku. Lagi. Lah wong waktu telung dino iki kok ora ono ya latihan piye. Kumujo raksa. Kumujo. Oh nggih. 3 menit lagi datae. Nggih. Alah wis 1 menit Pak brutek. Thank you.
Matur sembah nuwun Mas Sardono.